Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel YouTube Agama Skopor. Halo pemirsa, alhamdulillah kita masih diberi kesempatan bertemu kembali ya pemirsa yo. Ki ceritane Tante Dini pesen nasi yo. Kui Jumat berkah ya, ini Jumat yo. Alhamdulillah ki wingi apa jenenge karena cedak. Karena ki apa jenenge bakal pecel ki ana sing nang merah ya mungkin ayo. Tante Dini cerita nek juga iso ana keperluan sendiri, mungkin yo kadang kalau kan bakul pecel kan asing dijalutung dadi tukang masak, acara bancaan apa kene sawal, terus juga wong akeh lah ndelalah dapat Mbak Anita yo nduk ana berarti niatan berbagi rezeki ngono Mbak Anita wis. Buat Mbak Anita matur nuwun iki mang yo. Iki pesen nasi niki pesen tong buku kene pemirsa. Tante Dini isuk mangus dijupuk saya selalu buat Mbak Anita sekeluarga. Tak nggo sarapan malah beneran iki aku untuk rezeki tak buka. Arep tak panganin njupuk lah pemirsa. Blereng. Untuk rezeki sapa Mbak Anita. Matur nuwun Mbak. Mantep. Iki aku mau wis ijik pemirsa. Iki rezeki sego pecel. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina. Makasih ya Mbak Anita ya. Rezeki nomplok. Memang aku satu di cucu satu Mbak teman ya Mbak ya. So Mbak Miati ke dipeseni ana acara apa cuma memang nek mau acarane sesuk sorene nembung bakul bisa. Kamu kalau ndak naus kune cucu ini tak pola sarapannya. Kok ini gak penak kabeh bisa tak ngalah. Gimana ceritanya kan? Aku ya wis tuku sarapan iku mang ceritane. Karo ambek meni info bakulan nek engko dijupuk yo sakbare ngeterno anak sekolah tak kandhani mang bakulan pemirsa. Tapi aku ngitung sik kudune nek kentekan aku dhewe ndelah. Oh ya untuk rezeki ya alhamdulillah dadi sing tak pangan apa-apa. Buat Mbak Anita matur nuwun ya Mbak ya. Muga-muga rezekinya lancar. Wis nganggep kami sedulure ya alhamdulillah. Ndela pas tak buka ndela pas iku segoku pemirsa. Senenganku. Tapi banget ana segone jojo, aku ya sik rada wareg tak pangane. Napa teh?
bertak imangan lho bisa pada. Mohon maaf ya pemirsa nek ana krungu suara traktor. Malah yo main ngarep sawah. Sawah bengkoke Pak Lurah. Pak Lurah pe tandur pemirsa. Biasane iki borongan. Iki sak piningan kok jendot. Yo apa jenenge tonggo ini. Terus biasanya terus karena tukang tandur. Aku jenenge pengen tandur pemirsa. Jenenge nek gelem belajar iso-iso ae. Cuma anakku ku terus piye. Wong jujur kandile karo mboke, karo mbae ra gelem. Jujur itu. Mbok nek burung pira saiki gak ngerti aku tandur. Ya tandur aku gak iso. Soalnya kuncinya yo iso. Yo warah makni ki balik tandur lho bisa. Di zamane Mas Santo sek cilik, Tante Deni sek cilik ya. Kuwi mae buruh tandur. Ngarane cul duwe putu amel. Gantian mamang amel nek Tante Deni aduh sapa ning ndi. Nek ican aku sik iso pemirsa. Biyen dik cilikku dijak budeku wijir makan apa di sawah. Nek tuku kan biyen mulai dagang pasar pemirsa. Gak tau nyamah. Kadang yo dijak tulung budeku ngirim, bapakku ngedol sajene desa ya pemirsa. Kalau ini memang traktor niki kadang perang dino karena memang lahane ombo ya pemirsa, dadi ini perang dino Pak Lurah. Besok 5:30 sauré mangkat nang kantor, kuwi Pak Lurah ngandani sapa-sapa sing tulung ngirim. Kok teh njeluk man? Tak titik. Tak. Alhamdulillah. Entak ya pemirsa dengan alhamdulillah. Saya sudah selesai gimana aku laren sik anu apa gureke pitik bertak imangan mangan tak imangan jagung kaya pemirsa yo gimang untuk rezeki iki yo dan tak buka pemirsa dari Mbak Anita matur nuwun muga mudike lancar ya Mbak yo diberi kelancaran dan sampai tujuan. Ane yo ana sing mudik yo isih ana sing kadang memang nek mudike hari-hari iki wis gak sepiro usek-usekan. Mas Santo wingi wae 8 hari sebelum seminggu kok 8 hari. Seminggu sebelum Mas Santo balik kuwi wis berusaha pas booking tiket iki lewat aplikasi HP. Luwung nek entuk iso ngadeg iki gak entuk nggon yo ora iso. Untuk tempat duduk wis pokoknya entuk nggon lah intine ngono karena yo harus balik ki yo warga Indonesia roh dhewe yo ratusan juta penduduk sing stay di kota nilai keluargane nang kampung nek gak apa jenenge momen ngene iki gak iso pemirsa soalnya kan untuk cuti saka pemerintah yo
nek niki iki wis arus balik iki wis akeh sedu kerja, Mas Santo kerja. Mas Santo kan kerjanya sesuai dengan yo nek kirime nang pabrik yo kuwi kan memang juga harus aturan pabrik juga kan wis buka. Ini alhamdulillah ya pokoknya disyukuri wae lah. Iso lebaran mbek keluarga di rumah, ya iso menehi wong tua sithik, iso menehi ponakan sithik iku wis kanggo aku ya wis bersyukur lah iso-iso ngono lho pemirsa, iso duwe celengan kanggo jenenge lebaran, berbagi ya sak mampune duwene ya iku. Ya ambek cekelan kanggo nang omah sampai kerja meneh. Ya umume kan ngono ya pemirsa, lha piye meneh ya kan ngono. Kita sama-sama saja seumume wong Indonesia iki pilih. Ya kerjane butuhane yang budak wis sudah selesai wis pokoknya sepenting ke depannya kita saling mendoakan yang terbaik ya buat Mbak Anita, tak doakan yang terbaik rezekinya lancar ya Mbak Anita, anggota keluarga selalu diberi kesehatan, semoga sing doa-doa ataupun mungkin planning-planning sing tercapai muga tahun ini dan terlaksana. Ya bisa tak tutup dulu kontennya. Asal apa ya kok malah iklambi mbok-mbok ya apa. Mbok-mbok ya apa pemirsa? Penggane ngono kuwi ya terima kasih. Pokoknya tetap semangat untuk hari ini. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya ojo lali like comment sampai keluarga Mas Goblok, ojo lali bosan berakufur. Nah ana akan bangun sprosing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.